sih. Terus mampir tuku es. Jajan es. Kau nek arep kelapa muda, ning kowe iki wae. Tak dlungung elange lho. Ya. Terus lahirin elang. Ya. Dirani ta? Oh. Ya. Wae sedalan karo iki lho. Ya. Ini kok disik ikane kacang asin iki kacang. Ya iku kacang ya. Ya. Sedang rojo. Ini nek ning Suriname ana bakul sayur iki. Orang apa? Kan orang itu zaman biyen enek, mak zaman saiki wis ora enek. Orang itu iter, Pak. Orang itu iter. Iter itu, Pak. Kan sesone dodol ning pasar. Duwe nang pasar. Itu diatur, Pak, ning kono. Ora kok. Kita mampir nukoni kacang lho. Ya. Kacang. Pisang kapok ngono ning ngono lho, Pak. Ono, Pak. Ono. Ya, kono pisang moro komplit merbone kono ekspor, Pak. Iya. Jenengan coba jenenge ketal boki YouTube ku, Pak. Kulo Oki. Oki ya. Ya. Main di, Pak. Kusuma Negara. Oh, cerak ya. Enggak main pulau ya, Pak. Iya, ya, ngerti. Aku tungkat tuh, Pak. Oh, tungkat. Aku asliku cara sutan tuh. Sutan. Oh. Ya. Cuman aku nek dodolan yang Suriname tadi iki ketemu aku golek aku tuh. Iya. Di kanca-kanca Suriname. Aku boleh ngelain di. Ya. Sudah ya. Eh. Lek jajan akeh engko sak armangan sapa ku? Sesuk. Ya tak takoke. Sesuk ora nak mengkosok ora entek dipangan sesuk. Oke, ya ya ya. Sesuk durung kosok ya, Bang. Ya, oke. Tapi aku mau. OS-nya 24.000. Terus ininya bosok 214.000. Bosok Jawa wae. 14.000. 14.000. Oh, terus apa nih? Kawan belas ya, Bu. Oh, omong Jawa ngoku, ini omong Jawa ngoku. Prihatin. Prihatin. Konco-konco, sesok-sesok nak jalan yang Jogja, metui ibu Prihatin. Batul. Tuku jajanan ngone ibu, siapa? Prihatin. Ya. Ibu, duitnya buat ditampan nih. Ini gaji gak? Terus, balik. Gelem. Ya, yang ini kan udah matang. Besok Rabu gua nak anu wis. Kowe duite turah piro? Masih banyak. Ya turah piro? Kan cuma 4.000 sama 14. Oh ya berarti 28. Ya. Ya 18. Oh ya 18, heeh. Ya Bali 20 wae ora apa-apa. Kowe turah nggo kowe. Oh. Ya. Ya, wis iki liyane nggo jajake anake. Ya. Nggih, matur nuwun, Pak. Ya. Ya, Pak. Nggih, matur nuwun, Pak, wong tak tresi ya. Oke.